Nah, ini dia bahan-bahannya, guys. Ada cabai, ada ini apa namanya, tempe sama tahunya udah saya goreng. Gak tahu deh aslinya tuh digoreng apa enggak, tapi ini saya goreng dulu. Terus ini bawang merah, bawang putih. Nanti diiris dulu. Kangen, jangan deso, guys. Kita panasin minyaknya dulu, guys. Terus kita mau oseng. Kita mau oseng dulu bawang merah kalau bawang putih. Panas nih dhisik lengone, guys, atau minyaknya. Nunggu panas, rada panas dhisik. Engko dilebokne bawang merah karo bawang putih, guys. Dioseng-oseng kayak ya. Oke, wes mlebu, wes nang wajan. Bawang merah karo bawang putih, he. Dioseng-oseng kayak ya, guys. Biasanya aku dhisik nang sik sekolah nih, gak tau masak, oke. Aku jadi heran. Gak usah wes rumah tangga, wes di rumah dewi ini guys. Lah yo kon masak berdina yo aku bingung. Sebutnya masakku tak iso. Iki aku ngoseng-ngoseng karo nyekel kamera loh. Doain yo guys, iki video pertamaku masak memasak tak lebok nih YouTube neng channelku, beri dukungannya yo guys. Ketok iki wis mambu enak-enak ngono, guys. Wis tak karo tak bateni dhisik kompor. Karena tahu tempe ne wis ning panci kene, terus sing tanggo jangan dienggo yo panci iki. Lomboke wis lebone kene. Nah, dadi ini aku nggodhog banyu kek guys ning panci liyane. Kok enggak tak kek panci sing wis enek tahu tempe ne. Nah, iki bawang gorenge mau wis tak lebok nih kene. Karo lombok iki nunggu humop ke. Tak kei kunyit bubuk saitik dan kocok kuning. Kayak kunyit saiki mau ben pucuk kuning wis mumpal mumpal guys. Wis tak tambahi, wis tak bumboni gula, gula uria moto gula saiki karo kita tambahin masala. Kok karek lebok nih karane santen nih guys. Aku golek santen aja sih gampang. Terus ben gak meres-meres. Jangan lombok guys. Terus tak tambahi karane guys. Aku bingung ngetel kamera nih. Tak kayak gini.